Ini dulure ki Mbak. Niki. Nggih, nembuk D. 5 juta lho to. Semalam 5 juta. Iki welok tenan. Anu jare karo ndilat diesel. Dieselmu ni kenal pot to. Niki kula ken pripun didhawuhi napa, Mbah? Nyekar podang kuning. Oh, Garap tayub. Nggih. Mas Sugeng niki rak pun jeng sowan. oh nggih, Nah. Yellow Bird lagune Yellow Bird. Ya. Oh, Ayo. MC. Ya, ayo. Hadirin inilah Eka yang tersohor di para Apa? YouTuber. Tercongor. Tercongor. Kandhane mbok deku lho, ngene mbok deku iso sindan tercongor iki piye maksudnya? Iki mbok demo. Mbok deku. Sorry ya, Bro. Wah, wani-wani karo aku mulai digawani ampas tahu. Ayo, tarik. Awan ning omah wis ora krasa. Nyun gongan ingkang dereng foto Pak Sugiman parenga katuran Monggo Pak RT jarar gulung-gulung. Dan karo Mas Sugeng. Wong seni ya ngene iki. Tetep kesendrum. Ayo. Ketayar gayeng iki. Nyuwun gongan Pak Manto Diarjo, Pak Jimin, Bapak Sri Mulyono, Pak Tardi, Pak Sutrisno, Pak Nardi, Pak Suyanto, Pak Parmin, Bapak Gunadi, Pak Kerno, Pak Hardi, Pak Bayan Kayon, Mas Chandra, Bapak Marlis, Mas Dwi, Mbak Murtini, Mas Endri. Ayo, lagi. Eka gedeget ketok asline. Pan kantun
Mbak Sri Panut, Mbak Atun, Kang Wekasan, Mbak Rinda. Semakin terkenal niki di live streaming wong sak donya ngerti kabeh. Pak Lurah kersane Panjat Swo. Mbak Eka matur nuwun deh. Niki wonten panyu. Napa? Kijing miring lemah amblek. Nggih. Tayubke, cucuke Mbak Eka ya jagong ya dana swara. Wah, aku ora. Edan. Aku wedi dhewe sesuk. Kok ora menungso lumrah rene kowe. Ngeten, Mbah. Sampe sinten sing nyuwung sinten? Non? Sing nyuwung sinten? Pak Bayan, ndi mau Pak Bayan? Pak Bayan. Rat Agung Jawa kuwi piye iki? Rat cetok mung njaluk tok. Mbah kowe ngerti apa ora? Iki sing dhewe gawe Mbok Deku Bani, sing joget ya ponak-ponakane dhewe karo Pak De kuwi lho, praisin to jenenge. Apa ndek isin Pak Demu? Joget Pak De. Ora ndek isin blas. Nggih. Lah menika Pak Subo Manggolone lho, pun rawuh. Nggih. Seneng ora tanggapan ora nyanyi. Nggih. Malah aku jagong rene kok nyanyi piye kan kowe? Lah enek bintang tamu ya. Iya, gitu. Iya. Oh iya. Ora iso aku mulai sangone ampas tahu rong kresek seneng. Oh lah rampok. Duet kali panjenengan ngono. Aku rawani duel aku. Duet nembang wong loro lho duet. Nah, Kok duet? Lah Pak Dewo njaluk kijing miring. Ora apa duet iso jeng miring kok. Maka aku ora kena miring kok, miring gak penak. Ya kok melumah tak ujurke ngono apa? Nek mau ngiring. Ayo. Monggo jeng miring. Alhamdulillah. Asane nonton YouTube iki petuk Mbak Ika. Mula aku debet ditakoki Masku Glendo Suwargi. Kowe kenal karo Mbak Ika uget-uget wong Sukodono blas gak mudeng aku ya ngono. Ya iki jebule iki. Kowe nek pengen ngerti uget-uget ning ember kuwi lho cilik-cilik kuwi lho. Berarti sampean kulino nang ember. Iya. Nang kolah. Angger enek ember rek banyune kuwi ning kono aku. Nggih. Alhamdulillah iki kerawuan biasane ngundang 5 juta iki gratisan. Nggih sesarang Erlando, lagune napa Dew? Kijing miring. Nggih. Monggo sesarangan Erlando. Orang ngira Mah Mulyadi nelpon aku ndek sore kon nyiramke. Ya. Kumpul. Ayo rek leren pitu. Foto kok antrine keri, fotonya antrine keri. Iki sampai aduan karo Pak Des Sumbirin aku tak ngladeni Joko Kembar. Nggih. Ya.
Mas Didi. Ayo Mas Ayo Mas. Kiceng mireng ngetan bali kulon apa sadyane kelakon Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Kiceng miring dalan sepur dilompati acur momor tadekati. ayo Mas kiceng mireng ayo Mas kiceng mireng menyang semit lewat Sleman Mbah Sumiret ganteng tenan Ayo alah Ayo Mas. Ayo Mas. Kiceng miring omah gendeng saponi apa tenteng tak lakoni. Ayo Mas. Ayo miring. ayo Mas kiceng mireng ana kene rupane ireng Mbak Sumiret tuwek aku ya seneng Ayo Mas. apa ya Ayo Mas. Ayo Mas. Kiceng miring ngetan balingon terus nanti Mbak nganti edan ora kelakon. Ayo Dik. ayo Mas Ayo kiceng mireng Ayo ayo Mas kiceng mireng janipun katune penak bayare getun apa yo Mas lara disamperke omahe cara ngamperke ayo yo kiceng mireng ayo Mas kiceng mireng ayame lamu ayam lagi gada wah hebat Mbah Nun. bayeme lemu-lemu Mbah Sumiret I love you Atur nuwun ya Atur nuwun Mbak Elak. monggo matur Ikut nuwun pun mari medal, kathah lepat bersukaria nyuwun Mbak Eka. nggih Semakin tinggi pohon menjulang, semakin tinggi terpaan angin. Anda akan semakin kondang, juga akan semakin banyak godaan. Oh nggih Mbak Iya. pangestunipun Oke. Karo wong tuwa ora bekti iki. Hah? ora tak bekteni ora nyangoni kok Ora rek ora ninggali mbae. oh kok njaluk ditinggal Oh nyang mbae kok ana. Monggo Mas Sugeng, sak Monggo. lagu melih Mas Sugeng. Ya.